sing nyenengno ati sampean iku sing cocok mbek karep sampean apa sing gak cocok? Berarti lek Gusti Allah gawe sing kira-kira ora cocok, kowe seneng apa ora? Lha kuwi lho garai. Mergo isik bercokol sampean lek ngatur apa-apa kepengin nyocokne apa-apa ben cocok mbek karepku. Gusti Allah iki milah-milah njur sing elek diumbluk-umbluk disugeno, sing wiridan apik malah disengsarane gak ngono kuwi sakjane. Ngoten. Karek pinter-pintere le ngrasakno. Sampeyan lek ridho ya kepenak, lek ora ridho ya ora penak. Ngoten. Mulane puncak daripada penyerahan diri kepada Rob niku jenenge ridho. Terus enten sing tanglek lho. Bisane dugi ridho ngoten niku pripun? Tak kok ora? Lampane ora patek pengen lho. Lah nggih sampean iki do pengen iso ngrasakne apa ora? Pengen tapi ku diomongi wah angel iki ngono. Ketoke lho, urung wis ragu-ragu. Enggak sampean iki pengen ngene iki wis wiridan nang atine grundel terus, pengen ngono terus apa pengen ana perubahan? Ya wis enek usahane. Sing sampean rubah napane? Lah lha nggih, wis ero carane ngrubah. Derek. Iki kita wis sepuh-sepuh iki le biat wis pirang taun to. Sakjane niku mboten soal tahun-tahunan. Angger kula jenengan iki tutupe ati kebuka sanalika nikmat. Ngoten. Sanalika nikmat. Iki cerita santri kuno. Zaman urung enek listrik. Bayahe sepuh biyen nek nggugahi santrine niku zaman biyen urung enek senter ya. Paling-paling korek. Sras. Gitu. Korek bekasnya peluru nih kok. Korek kuno. Sras nuloi santri lah. Bayai iki arep tahajud sadurunge nggugah. Arep pengimaman dan delalan ning pinggir lawang iki. Nek bocah keturun ora ngalih. Bantalan glagur lawang teng serambi masjid peteng dedet. Nah bayai mun rada sepuh ceret-ceretet ngono ya ora patek ketok. Biasane lawang iki ya ora enek sapa-sapa. Moro kepidhek iki pas kentole. Waduh. Ngoten ta? Jane iki wis arep miso. Wis arep ngono jane. Tapi bangsa ceret-ceret. Ora sampe biar Kak. Ceret. Oleh Mbah Yai. Kira-kira sida miso ora? Kira-kira turun nuntut Mbah Yai kok nambani ora? Malah guyang-guyu dhek, gua kena nang tangi. Mbok grayah-grayah ndang ning gotaan terus cerita kancane. Kentol barokah lho ngono. Lho nggih mboten. Lah mergo roh lek sing ngideki Mbah Yai. Lah kowe iki duwe kentol jenenge sawah. Dideki kudrate Gusti Allah njur ora panen. Kowe iki roh ora lek sing gawe ora panen iku Allah. Lah kok ngresula?
Kok kalah karo santri sing turu lawang kok. Mulane lek ati iki kebuka, biak ngerti lek Allah tenan ngrasakno. Lek gawe omong gak gawe omong ki Allah sing ngatur lan Allah kuwi ngatur kuwi mesti welas asih. Iku lho sing penting. Allah ngatur kuwi mesti welas asih lan ngono kuwi jane ora pisan pindho. Bolak balik. Kadang-kadang sampean nek duwe bocah apa ngadepi bocah sing ati sampean gemes niku lak malah diperkes nggih diperkes ki gething apa sayang lha kok kowe enggel-enggel mah lha mergo panjen yo megap-megap tapi lek sampean paham maka sampean tidak perlu suudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bisane wong ngleboni ridho niku kudu belajar husnudzon. Bisane husnudzon atine kudu jenjem anteng. Bisane jenjem anteng kudu ketemu sing luwih gedhe. Sampeyan ora duwe duit, tapi sampean duwe bolo sing duwite akeh katik loman. Kira-kira ayem ora. Malah lek perlu kowe gak perlu nggawa duit. Pak, iki wayahe Selasan. Wis ora apa-apa wis ngene melok mobilku. Perlu sangu dienggo ompreng mobil ora? Perlu sangu dienggo umbal mobil ora? Mboten wong wis bolo sugih kok. Malah lek perlu mulih kok kene dienggokno ning rumah makan kok. Nalika menggone rumah makan sampean wedi apa tenang? Tenang ta? Tenang nggih. Syarate husnudzon. Syarate kudu husnudzon. Oh, dinggonane warung arep dibosi kudu ngono. Nek kowe suudzon. Engko piye ngono. Kadang-kadang terus kono ndang mangan apa ngono wis malah wedi gak sida mangan. Gak wis mojo ngono. Mergo suudzon ya. Lah nanging ngono kuwi lek ning kancamu pantes mbok suudzoni. Lah nek ning ngersane Allah kok kuwi suudzone apa ya mathuk. Wong selama iki Allah iki ra tau ganggu awakmu. Dah Gusti Allah maringi sirah sampean. Sampeyan duwe sirah iki sing maringi sapa? Tahu dicabut. Lah iya. Lho kok dereng? Pengen piye kok? Upama enek sing dijabut mesti ditambahi. Sampeyan iki asale duwe sifat Joko. Nggih. Bangsa wis rabi sifat Jokone ilang ta? Iso balik Jokone. Tapi lek ditambahi ta. Duwe bojo, duwe anak, malah ngono ta? Lah nek kowe mah jabut sifat Joko, malah ra duwe apa-apa kowe. Mulane nalika apa-apamu dijabut karo Gusti Allah, kuwi ora kok berarti Gusti Allah iki nyengsarakno kowe ora, ning kowe dijoli sing luwih lengkap. Yen. Lek sing numpuk kuwi gabah, sampean malah kangelan gawe lumbung. Ben radi ben ora rusak gabahe ngono ta njaga lumbung magri lumbung ben ora dicolong wong ewas mono kowe isih kalah karo tikus mergo sing diwehno sampean rupa gabah tapi lek sing diwehno sampean ku rupa iman lek sing diwehno sampean rupa tahlil la ilaha illallah apa doyan tikus ngrakoti la ilaha illallah. Nek ngono jane sampeyan iki wong sugih apa wong melarat? Lah kok ngersula. Lah bolak-balik ngono kok.
Jadi ternyata kula jenengan iki leh muni la ilaha illallah niku perlu diolah meleh. Aja ming muni ning ngrasakno. Ngrasakno nggih. Nek wis ngrasakno iki gak gampang kacau. Jadi lek sampean iki wis ora rasane iman, wis ora rasane nikmate zikir, wis ora nikmate ibadah. Kuwi bah dikacau, bara dikacau nikmat. Ya. Masa dilokne tanggane, dilokne kancane kuwi lho, grudak-gruduk melok tawajuhan ngono kuwi oleh apa? Enak kok ngono penak to. Ora usah bingung-bingung. Pemane kaya wong sing karo gelas kok rupane rada kuning ndang yo jaran. Enek sing ngaco ngono. Lah wong aku wis ora rasane seger kok. Yo tak ombe ae. Berarti carane ningkatno keyakinan iki langkah awal kudu ngrasakno. Lan sakjane wis. Allah ngatur uripmu. Allah ngedum kenikmatan ning awakmu. Allah nyebar kawelasan ning awakmu kabeh iki wis apa durung? Lah kok kowe jek ngresula. Mboten nek pas ngaji ngene. Engko njajal mulai bojone nyaprut wis lali Gusti Allah. Lah iya. Lek sampean paham ya ora ngresula ning resikune dilokne wong kok ndablek. Ngono mesti. Bojomu arep pakane tasbih apa piye kok. Kita niku lek pancen wis ora rasane nggih mboten masalah. Wis bene umpamane ngertine lagi ngono ya. Mulane niku nek kula ngenengen umume wong tarekah iki sik kalah karo pelanggan rokok. Lek pelanggan rokok ki istiqomah, lah nyedot rokok ki mesti lan nikmat, tapi lek wong wiridan tarekah sok-sok nikmat sok-sok orang. Nggih. Lah nggih. Jadi urute nggih, nuwun sewu urute zikir niku kudu dilebokne ati. Niku urut awale. Aja kulino terpancang kalih etungan. Etungan niku sifatnya mung latihan. Ngeten. Tapi latihan niku ora mung cukup diitung kaya ngono kuwi ning ana teruse nggih niku latihan ngrasakno. Latihan ngrasakno. Lek wis latihan ngrasakno niki mengki terus tentrem. Jenenge tatmainu niku tentrem. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Ati iki lek wis tentrem jenjem wis mutmainnah. Kuwi engko lek ditimbali Allah gampang nyandang, gampang ngandang, gampang paham. Mergo katut oleh undangan. Jadi lek urung mutmainnah ora diundang, lek wis mutmainnah kok diundang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki. Balio maring pangeranmu. Mergo selama iki kowe iki dadi pangeran dhewe. Jadi enek Rob Allah iku Rabbuna. Allah ki pangeranku. Nanging mbok kecualekno. Allah ki Rabbil ngalamin ngono. Rabbil ngalamin ning kejaba aku. Lah aku ora katut rono. Piye to kok ngono? Cobi zaman ngen-ngen. Sing nyenengno ati sampeyan iku sing cocok mbek karep sampeyan apa sing gak cocok? Nen? Berarti lek Gusti Allah gawe sing kira-kira ora cocok, kowe seneng apa ora? Lah kuwi lho garai. Mergo isik bercokol sampeyan lek ngatur apa-apa kepengin nyocokne apa-apa ben cocok mbek karepku. Ngono ta?
Berarti sing jenenge ku ki diluk ora kena. Mulane kon ngethoki kuku. Kuku aku lho kethok ana. Mergo lek ora mbok kethoki modho terus gampang nyakar kulitmu dhewe. Iku kukune driji. Lah kukune ati ya ngono. Ati anggere diluk-dilukku. Iku suwe-suwe iki donya mbok atur manut seleramu, ora manut aturane Gusti. Akhire terus kemendel kowe muni ngono kuwi. Wah, gak tepak udan iki salah mangsa iki. Wah, enak udan salah mangsa lho. Ngene ku sing akhire urip dadi pahit, urip dadi enak, iman dadi gak penak. Enak-enake turu dibuka kon subuh gak penak. Mergo isi ana ku sing kepengin turu iku, Pak. Nggih. Lah raditu billahi rabban iki tegese sing dadi rabban iku Allah tok. Kowe ora usah melu dadi rob. Ngene contone wong dadi rob iki ngene. Jauh nggih. Sampeyan ditakoki segara iki sing ngatur sapa? Enek makhluk sakmono akeh ning segara iki sing nyukupi rezekine sapa? Gunung-gunung sakmono akeh iki enek wit-witan semono kewan-kewan ning jero alas gunung sakmono ambane iki sing ngekeki mangan sapa? Gusti Allah. Tapi lek urusan sampean kok lak muni ngene. Tapi lek urusanku lek ora tak tenani ora cukup. Iya ta. Ya lek gunung ben diurusi Allah, segara ben diurusi Allah, tapi lek cita-citaku tak urusane dhewe. Mergo lek ora tak urusi gak cocok Gusti Allah nata kok. Ya lek gak matur kadung aku pengine 50 juta mek dikai 5 juta. Ngoten ta? Iku berarti sampean lak madeg dadi kerajaan kecil ngono ta. Sing kerajaan gede, gunung, segara, langit, malaikat, bumi, gak apa-apa ben diurusi Allah kabeh. Tapi lek awakku tak urusane dhewe. Lak tesih ngoten ta awak dhewe niku. Ngono iku berarti robbanmu sapa? Awake dhewe niku. Asal mula bukane wong sedih niku jane niku. Kira-kira mun di pahami apa dereng iki? Benturan iki lho. Aku pengen gak udan, Allah gawe penak apa ora ngono? Penak. Lah terus piye iki mathuke? Allah sing kudu nuruti karepmu, apa tak kowe kudu nrimo gaweane Allah? Nek nrimo kuwi lega apa ngresula? Kudune ngono lho. Tapi sing wis-wis piye? Nah, lek sing ngresula berarti urung ridho, ngono lho. Kenapa kok ora ridho? Mergo sampean urung madeg, urung lengser. Kudune sampean iki lengser aja dadi raja. Ngrajani awake dhewe ki ora usah. Ah, bahasa gampangnya pasrah ya aja mbok tilak-tiliki ae. Pasrah mbok tilak-tiliki ae. Tapi pancen nggih angel nggih. Wong kadung latihane gak ngono soalnya kan. Kadung latihane iki salamun alaika. Ngono kok digo assalamu alaika nu angel. Kadung kulinane salamun ngalaika. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngono kan ngrubah alamin lah angel kadung pakulinane iki apa-apa diatur dhewe sampai kebacut seakan-akan Allah gak melu ngatur. Saman pengen dibuktekne kulinane sampean iki lho, kulino ngatur apa kulino diatur sampean? Kulino ngatur. Ya jal sampean ngaku sing jujur. Nalika sampean nandur pari panen sukses sebau metu 5 ton
di PP ning latar. Jajal, aku pengen roh sing teko dhisik dhewe teng ati sampean. Kuwi rasa hasile nandurmu apa rasa kirimane pangeranmu? Lah iya, mulane tak kon sing jujur iku mau. Lah nek ngono berarti kuwi iki luwih ngandel ngamalmu katimbang kirimane Gusti. Padahal kedadian sing sak mestine iki sing gawe panen ngono iku sapa? Kowe iki lek ngencepno terus mulai ta. Sing ngodot. Sing ngiseni beras jerone gabah. Lah iya kok bangsa panen kok kowe. Jane iki aturanmu ta aturane kono ngono kuwi. Asline kudune aturane kono, tapi ra mbok akoni. Nang aku sing ngatur mese tak atur sakmene ukuran sakmene mesti ae panen ngono. Enek sing ngono ya enek. Ya ya. Nggih ngoten niku. Bribiyane wong sedih ngono kuwi. Ngepasi sukses kowe muni ngono, pancen oleh ku ngrabuk tenanan. Iki engko lek ketepaan berabuk banjir. Lagi bar disebar rabuk banjir, ilang rabuke. Tandure rubuh. Bareng ngono wis rada njenggelek meneh, dirabukne banjir meneh. Piye? Rubuh meneh. Wani gak dengenge. Aku kok wani rawani. Akhirnya kok lak muni ngene, dosaku apa cah. Gusti Allah dingenek. Niki lek serada iman. Lek ora iman ya marahi anu iki lho apa? Marahi udan terus jan ora tepak blas. Akhirnya udan sing gawe Gusti Allah iki gak tepak. Lek delok ngono kuwi berarti sing dadi juri sapa? Sing tukang biji iki udan tepak karo gak tepak sing tukang biji sapa? Malih menungsane ta. Lah lek ngono kowe karo Gusti Allah pinter kowe wong kowe sing biji ya.